Ya gawa Quran lah ora apal. Ali Imron nggih gawa Quran niku. Kanggo pirang-pirang rakaat. Tekan subuh ora kuat, Pak. Mboten kiat niku. Dan Rasul pernah kuat tapi sikile abuh. Lajeng temurun ayat ma anzalnal qur'ana alaika litasqa. Wahai Rasulku, Quran tak temurunake marang sira ora kok men sira rekoso, ora. Niki. Berarti nek yabituna diterjemahkan menghabiskan malam nggih. Niki dan orang yang melalui malam hari dengan bersujud. Lah niki berubah nih, nek teng departemen menghabiskan malam nih. Niki. Mila begitu kula oleh riwayat Ibnu Abbas bahwa tiga rakaat witir setelah qobliyah isya termasuk yabituna. Nggih, sudah menghidupkan malam. Mila monggo kula lan panjenengan jangan gugup sare nggih. Nggih, setelah ba'diyah isya. Ba'diyah isya niku nek teng kitab-kitab hadis. Karena qobliyah isya juga tidak muakkad. Nggih, tidak muakkad. Tapi boleh dijalankan. Tapi pahalanya tidak sama dengan ba'diyahnya, ngoten nggih, boleh. Jadi tidak sama. Lah, saya lahir di tengah-tengah Islam madhab itu qobliyah biasa, nggih, biasa. Karena saya belum melihat hadisnya. Kita melihat hadisnya ternyata tidak muakkad, nggih, tapi dijalankan nggak apa-apa. Kemudian Rasul sering ba'diyah isya itu 6 rakaat. Karena qobliyahnya tidak dijalankan. Sehingga menjalankan ba'diyah isya 6 rakaat. Niki jenengan umpama isya tidak qobliyah ya 6 saged, tapi nek isya sudah ada qobliyahnya 4. Nggih. Rasul jarang ba'diyah isya 2 rakaat. Nggih. Jarang. Yang sering 4 sampai ke 6, 6 rakaat. Lah terus tambah witir. Jangan boten sah ngandel nanya witir engko lah. Lebar tahajud mentangi gasik wis boleh beli yang ngono. Ora tangi. Ngelilir-ngelilir tetep wis adan, nggih kan? Niki. Usah sok petentengan, kula wis tau petentengan kados niku. Lah witir siki engko bae lah bar tahajud kan. Ternyata malah orang kelir niku bukti bahwa setan terus berupaya agar kita gagal. 3 rakaat witir setelah ba'diyah isya termasuk walladzina yabituna lirabbihim sujadaw wa qiyama. Iku nek sing salat barengan salam ya sama. Iku witir iku pripun iku umume? Umume lah niku lah Islam madhab, nggih. Islam madhab. Jadi ijtihadnya Imam Syafi'i niku semua sunat dibuat dua-dua niku. Niku teng kitab Syafi'iyah pundi kemawon. Lah saya lahir di tengah-tengah Islam madhab seperti itu. Nggih. Sehingga kula menangi taraweh niku teng nggen kula ya tetep 2 2 1. Nggih. Mane juga ada ijtihad salat kapan wis salam ya jenenge wis tetep wis rampung, nggih. Berarti wong niku kan jur siji tok witire. Lah niki mila kula padosi teng hadis niku tetep Rasulullah niku hariannya witir, itu tetep nggak pernah 2 kali salam. Nggih, bahkan Rasul itu witir nggih 3 rakaat ya salam sekali, 5 rakaat ya salam sekali, 7 rakaat ya salam sekali, 9 rakaat ya salam sekali, bahkan 11 rakaat salam sekali. Nggak ada tahiyat awal. Wah niki nek jenengan nganggo tahiyat ya tahiyat tok isine ya kan. Nggih. Niki teng hadis sahihnya seperti itu. Nggih. Mila ya Imam Syafi'i sendiri ini pernah ngendika teng Mizan Kubro. Kalau ijtihad saya kok berlawanan dengan hadis, maka yang kamu ikuti hadisnya. Niku ngendikan Imam Syafi'i. Nggih. Jadi kula memang mungkin saking. Setitike kitabe kula mungkin nggih. Kula mboten menemukan hadis sing Rasulullah witir niku dua kali salam. Nggih. Salam sekali terus niku hadisipun. Lah, saya menangi keterangan dua kali salam nek dong witir tiga rakaat niki teng kitab-kitab Syafi'iyah yang saya lahir di sana. Nggih, dan Imam Syafi'i sendiri kalau ijtihad saya berbeda dengan hadis, maka yang dijalankan hadisnya. Nggih. Cekap niku? Nggih, monggo. Niki poin keempat. Kemudian poin kelima. Robbanas waladina yaquluna robbana srif anna adzaba jahannam inna adzaba kana gharama. Nggih, di samping poin pertama, poin kedua, poin ketiga, ini poin keempat. Yaitu orang yang berdoa terus ke Allah. Kakean, Mas. Nggih, kakean. Pun. Yang berdoa di hadapan Allah, ya Allah, jauhkanlah saya dari siksa jahanam, atau hindarkanlah saya, atau jauhkanlah saya, atau palingkan saya, nggih. Di israf itu seperti itu. Karena siksa jahanam ini merupakan siksa yang akan membinasakan, yang bersifat abadi, kekal, nggih, kekal. Jadi siksa jahanam niki merusak fisik niki lah. Ternyata Abdullah nggih, derajat hamba Allah niki harus mampu mengendalikan rezeki. Jangan dikira memenet rezeki niku bukan ilmu Al-Quran. Niki teng surah Al-Furqan ayat 67 niki buktine. Orang yang akan sampai derajat Abdurrahman, Ibadur Rahman, hamba Allah, penyembah Allah. Niki orang ini saat membelanjakan rezeki niku tidak boros. Selalu berpikir ki manfaat apa ora. Apalagi nganti kemaksiat. Nggih. Datang desa-desa kan sok kon urunan gendotan nggih. Nah niki nek wong wis ngambak surat niki wis ora kelakon weni urunan niku. Wis bukan hanya boros itu, tapi meracuni niku. Nggih. Karena niki kula pernah anak teng Jogja niku biasanya setengah sasi kula ngirimi, agi 10 dina beli. Wah, boros ya. Nggih. Langsung barang wis adus, wis mam, tak jejeri. Dene urung setengah sasi beli. Nggih, Pak, artone telas. Tanggung apa? Tangge penelitian. Ya kula alhamdulillah. Rezeki untuk penelitian kan dalam langkah ilmu mesti diridhoi Allah. Nggih. Kula mboten sida nyeneni anak. Niki. Tapi nek gegabah ora sabaran, nggih. Bori lerung dajungi kepel. Dikisi melek ora ta? Bapakane sengsara. Urung setengah sasi wis mentuk kan ngoten mesti. Niki nggih. Tapi nek ngaji surat Al-Furqan mboten. Niku yakin hidup menjadi indah, keluarga menjadi indah, menjadi surga. Nggih. Monggo kita sebagai pemimpin di rumah tangga kendalikan rezeki niku. Aja nganti boros. Sebab boros mboten diridhoi Allah. Kapan Allah ora ridho, berarti prestasi ini terhambat. Prestasi menuju ke Abdurrahman, ke Abdullah, ke Ibadur Rahman terhambat nih. Mila ampun boros. Ning ya aja ngiriten. Niki saking ngirite methitil pangan dhewek dhewe maniman. Akhirnya kan kurang gizi. Iya ora kelakon. Kula sering menangi wong kados niku. Kesi gering temen ngapa ta wong? Niku saking methithile ka, Pak. Niki. Jadi pelit itu merusak kehidupan. Wong saking pelite niku pangan dhewek muni maniman. Niki. Kula menangi perjalanan kurang gizi. Kepengen enduk. Niku ngenteni sing dingkremi ora netes. Niku nek sak umur jenengan, jenengan mesti kalingan. Mancen, ngoten nggih niku. Anggere ora netes, agi baik goreng. Dadi aling ngenai uncang sebongkok watine ya sekilo, jadi ambune ilang. Ilang iki. Yes, mesti kurang gizi niku. Niku turahan landak. Njur begitu wis netes, nggih, netes 24, netes 17. Nggih. Jadi bebone 7, jegone jenggere 10. Nyembelih siji mono ora oleh. Aja sembelih ben wis gedhe. Barang beda gedhe didol. Kula menangi niku. Niki lah kehidupan seperti ini, niki tidak diridhoi Allah. Ya anak kepengin ayam goreng tuh kok enak, wong niku halal, jenengan yang direzeki. Malah muni dhewe jah wadon aja mangan sewiwi. Ngamoh-amoh ora oleh. Kula njukut brutu niku tampel kula tangane. Aja ki nggo Mbah Kakung niki. Lah kula ndi ya ki ceker. Nih. Alasane muni minta yang ceker-ceker. Padahal pelit niku. Kehidupan seperti itu nggak mungkin, sukses itu nggak mungkin. Karena nggak berbagi orang itu. Ini jadi ngirit ya ora oleh, boros ya ora oleh. Ternyata untuk mencapai Abdullah sebagai implementasi ikrar kita setiap hari iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 17 kali, kita harus melalui poin yang kelima niki. Mesti rezeki kali Allah, tapi nglebure niku aja boros karo aja ngiriten. Wa kana baina dzalika qawama, di antara boros lan ngirit niki nang tengah-tengah niki. Nikilah sistem Islam. Nur sewu, sistem PKI niku terlalu pelit. Karena 90% negara, sehingga swasta ora kanggo. Negara-negara komunis hancur semua. Liberal niki terlalu boros, semua swasta. Akhirnya negara tidak punya subsidi. Akhirnya menghalalkan segala cara. Judi dihalalkan, prostitusi dihalalkan di negara-negara liberal itu. Sebetulnya mereka sudah butuh Islam. Nih. Butuh Islam karena mereka sebetulnya sudah jenuh dengan ideologi isme sing wis ngulah ngalih mah tetap tidak menjanjikan kebahagiaan. Inilah Islam. Jadi poin kelima, baik kita sebagai pemimpin maupun rakyat, kita harus mampu mengendalikan rezeki. Niki nek teng Al-Qur'an digambarkan yang paling mampu mengendalikan niki Nabi Yusuf, yang ahli memanage rezeki. Nalika Mesir subur 7 tahun, nantinya Mesir akan krisis 7 tahun. Niki presiden Mesir niku mencari menteri yang bisa memanage niki. Nabi Yusuf ngacung raja, mari panjenengan menginginkan saya menjadi anggota kabinet panjenengan, ya angkat saja saya di bidang logistik negara. Qala ij'alni ala khazainil ard inni hafidun alim. Hanya Yusuf diangkat menjadi menteri ekonomi. Inilah Islam. Di tengah-tengah kita membicarakan akhirat, di tengah-tengah kita membicarakan proses keberagamaan agar mencapai ke tingkat yang paling tinggi. Ternyata rezeki juga andil besar di dalam proses keberagamaan itu. Nah, rezeki agar tidak mawut-mawut, lah diatur seperti ini. Poin kelima. Jenengan mungkin pernah boros. tapi tidak menjanjikan kebahagiaan. Mungkin pernah metitil, nggih, malah duit ora gede ya. Nggih, cara zaman kula alit biyen. Karena biyen kan wong nyelengi niku nang bumbung. Nggih, njur bumbunge niku gletak nang dhuwur usuk. Nek nanam wong menek nganggo anda, duite lebokna bumbung maning. Nggih. Mbok gletak maning nang dhuwur usuk maning. Menawa konangan sapa-sapa. Lah, suatu saat niku bumbung kuwi gigal tikus. Niki. Lah, biyongane kan guduk wedang. Kayune niku urung pati garing. Kan ora murup-murup, lah kana bumbung garing, wis langsung lebokna luweng ya. Niki. Bali ngalas takon karo ibune. "Yo, weruh bumbung?" "Ya weruh." "Pang gurup-gurup." "Ya ora umup-umup." Niki. Niki lah. Jadi orang-orang pelit itu mesti diingatkan Allah dengan kasus-kasus seperti ini. Enggak. Ya untung bumbunge sing dobong, lah nek livere sing dobong, ya kan? Weruh wong ngemis kaya weruh geni. Wong pelit kan kados niku. Weruh panitia masjid nganggo stop map ya mlayu kayak preman, kayak ning ndi kae. Niki. Niki livere bisa kena niku. Tabungan pirang-pirang tek ludes nganti umahe kedol, livere urung mari niki. Niki lah peringatan-peringatan. Karena diperingatkan ngangge ayat niku orang gugu. Nah, kon ming Quran emoh. Malah muni ngono. Nyong selegae ming Quran ora komplit nek dong nerangna wudu. Niki onten kiai kados niku. Niku ora ngerti nek kiai niki imane wis menceng, kan ora ngerti. Nganggep kitab catatane manusa luwih hebat daripada Al-Qur'an. Bahasane kaya-kaya menggiurkan niku. Niki nalika kita diingatkan dengan ayat Al-Qur'an tetap beleng, alam yang mengingatkan. Contohnya kados niku. Nggih, contoh sing luwih populer ya kasus-kasus seperti Raja Wali, nggih. Nggih. Dimas Kanjeng lan seterusipun niku bagian dari peringatan-peringatan alam niku. Karena napa? Terlalu ngirit niki. Matur. Engko jenengan sampai ke derajat Abdullah sing tayang ngekir jenengan. Nggih. Karena teng mriki tidak dibatasi untuk ukuran boros seperti apa. Ini kan lihat situasi dan kondisi ekonomi panjenengan. Jenengan mungkin nek sedina nglebur 1 juta nggo keluarga tok nggih, mungkin boros nggih 1 juta. Nggih. Tapi kangge wong sing hasile sak ambekan 3 juta. Hi, 3 juta. Hi, 3 juta. Telung hinan niku wis 9 juta. Mungkin lebur sedina 1 juta niku ora boros. Niki. Nah, monggo jenengan dine akal dening Allah, teknisnya agar kita tidak boros dan tidak ngirit niku akal panjenengan bisa ngekir nggih. Niku ngenai wong ngemis ngoten ya ngekir, ah iki pantese semene, ngoten teh ngekir niki, aki semene. Dan monggo niku jenengan teh yang ngukur dewek-dewek. Yang jelas poin kelima, agar kita spiritualitas kita meningkat, prestasi spiritual ini tidak terhambat, maka kita harus mampu mengendalikan rezeki Allah nggih. Niki kita mengeluarkan rezeki ini harus dinilai, harus mendapatkan nilai dari Allah, karena rezeki itu milik Allah, bukan milik kita. Kita hanya dititipi. Kalau sampai kita membelanjakan rezeki ini tidak mendapatkan nilai dari Allah, maka poin kelima ini menjadi menggagalkan spiritualitas kita. Derajat Abdullah kita menjadi hilang. Lah, ini latihannya nggih mungkin. Jenengan ya mengalami hidup boros pernah, mengalami hidup pelit pernah, lan ini prosesnya teng mriki. Nggih. Monggo kita ukur sendiri-sendiri. Inilah hebatnya Al-Quran ya, di tengah-tengah kita membicarakan tentang agama murni, ternyata juga memanage ekonomi itu bagian dari ilmu agama. Dene agama dipisah dari ekonomi itu londo niku sing misah. Kerjasama dengan tauhid. Buktinya ini, nggih. Ternyata surat Al-Furqan 13 poin yang akan mengantarkan kita sampai ke derajat tinggi, derajat Abdullah atau Abduhu atau Abdurrahman, Ibadur Rahman. Ini poin kelima, kita harus mampu mengendalikan rezeki ini. Berarti kan memanage ekonomi. Dan ini sing nuwun sewu santri ini buta nih. Nggih. Karena di pesantren tidak ada ilmu itu. Sehingga mayoritas santri itu pulang dari pondok bingung. Dan ternyata bukan hanya pesantren salaf. Saya menyaksikan tamatan SMA itu juga bingung. Yang tidak bingung tamatan SMK. Tapi nalika nglamar rono tolak niku menjadi bingung. Nikilah pentingnya pendidikan kemandirian. Sehingga paling tidak kalau anak kita sudah punya keterampilan, kita mampu menciptakan lapangan kerja minimal untuk diri kita sendiri. Nikilah generasi mandiri. Niki teng perkembangan ini nggih. Ini tidak kita perpanjang. Artinya kita beragama masih mengalami banyak problem. Nggih. Kita belum punya lembaga-lembaga yang bisa mengatur ini. Nek yang saya lihat pondok modern yang Gus Dur sendiri pernah mengatakan pondok paling modern adalah Gontor. Dan segi keuangan yang paling bisa mengelola rezeki niku baru Gontor. Nggih, jenengan teng Wonosobo kan nonton niku SPBU Gontor. Nah niku. Jadi sudah mampu mengelola SPBU. Niki lah niki ayat ini. Masya Allah. Jadi nek ada seorang tokoh liberalis yang mengatakan bahwa Quran tidak bisa menjawab tantangan karena orang itu tidak paham Al-Quran. Kalau orang itu paham Al-Quran, yes, tantangan apa saja. Quran itu di surah An-Nahl yang sudah lewatkan tibyanan likulli syai, sebagai penjelas segala sesuatu. Ya, sistem ekonomi modern ini kan lebih vital itu. Dan ini sistem ekonomi modern itu ya ada di surat Al-Furqan ayat 67. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu. Perusahaan yang terlalu boros mesti hancur. Perusahaan yang terlalu pelit mesti hancur. Contohnya di Probolinggo itu ada perusahaan jam. Marsina ini menanyakan sebetulnya gaji saya berapa. Perusahaan ini ketakutan saking pelite. Hanya Marsina dibunuh. Hanya perusahaan itu hancur. Karena itu sistem perusahaan jahiliyah. Hanya memeras. Nih. Ya sistem perusahaan yang modern ya di sini. Nih. Ini bukan hanya mengatur keluarga. Waladina ini sini wong akeh nih. Sebuah sistem perusahaan yang modern ya tidak terlalu boros, juga tidak ngirit. Jadi terlalu boros ya seperti sistem liberal semuanya swasta, akhirnya negara ngoloh driji karena ora duit. Nih, akhirnya jur prostitusi dihalalkan. Nglontre halal. Wis tauhid waras wutuh niku nggih. Niki judi sing jelas maisir rijsun min amalis syaiton niku di sana dihalalkan. Jenengan bisa mirsani teng Las Vegas. Nggih. Niku kota terjudi di dunia nggih. Semeter judi, semeter judi. Niki lah liberal, terlalu boros. Nggih. Yang terlalu ngirit komunis niku. Semuanya negara. Akhirnya negara-negara komunis hancur. Mantine Indonesia arep di komuniskan nggih. Walah. Niki sangat jahiliyah niku nggih. Masya Allah, nggih niki pun poin 5. Kita harus paham nih, jangan buka Qur'ane makin terjemahannya terus dipikir berulang-ulang, karena pemikiran akan memunculkan sebuah konsentrasi. Dan menurut Al-Quran, rahmat Allah ini menyertai orang yang sedang konsentrasi. إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Saat kita dibacakan ayat Al-Quran, kita mendengarkan dan أنصتوا. أنصتوا nek ulama biyen maknane meneng. Nek saniki maknane meneng malah SMS-an niku. Kan glembyar. Berarti أنصتوا maknane konsentrasi. Niki fokus. Berarti rahmat Allah niku menyertai konsentrasi kita. Mila konsentrasi akan menumbuhkan sebuah pemahaman. Mulane gedung urung dibangun, bos-bos wesi urung kulakan, gedung wis dadi nang uteke arsitek. Nikilah konsentrasi. Nikilah rahmati Allah. Niki gedung wis dadi nang uteke arsitek. Arsitek agiwe njukut potlot karo kertas karo garisan. Gedung mulai digambar, masjid mulai digambar, padahal wesine urung dicetak, ning nang uteke arsitek wis dadi. Nikilah konsentrasi. Mila wong sampai mengabaikan konsentrasi, ya is binatang niku. Teng Al-Qur'an ngatos niku. Nggih, binatang. Jadi ngemben nang akhirat akeh wong rupane binatang. Nggih. Daging belet menusa ngelilir kang kuburan wis malih sapi. Niki. هم كالأنعام, nggih kan? Nggih. Oh, nggih. Poin kelima itu. Nggih, dari konsentrasi mulai jenengan minimal ding duwe terjemah. Nggih, minimal niku. Syukur jenengan duwe rezeki bisa membeli tafsir yang terjemahan. Nek jenengan ngaji nahwu shorof nganti mati tetep kesuwen nggih. Nggih. Wis terjemahan wis dadi gak dipikir-pikir, makin jenengan akan diberi ilmu oleh Allah. Nggih. Niku konsentrasi kaitannya dengan rahmat, makin diberi hikmah. Makin jenengan menjadi sarjana Allah. Nggih, kula ngamati sarjana Allah niku nek teng Al-Qur'an ya أولو الألباب. Niku sarjana Allah niku. Berpikir sehat, standar dan benar. Nggih, niku أولو الألباب. Niki nggih pertama kali meninggalkan tauhid niku. Pun poin keenam nih. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Pun. Medun sithik, Mas. Pun. Ini poin keenam. Dan orang itu tidak pernah berdoa kepada selain Allah. Di samping juga memohon ke Allah. Karena kalau orang itu memohon pada selain Allah, orang itu langsung menurut Allah sudah menciptakan إلها آخر. Lha niki, nggih. Niki kula mempelajari niki bertahun-tahun niki. Ayat-ayat pendukung juga banyak. Dan saya mengalami diskusi dengan bapak lama niki. Nggih niki sering kula aturaken malih men jenengan paham. Jadi bapak kula niku guru torekoh Qadiriyah nggih. Guru mursyid niku. Muridé saniki tesih kathah sing sugeng. Kula nggih sering ngaji bareng. Niku kula tesih nom. Kula wangsul saking pondok. Yo kula mboten sengaja niku milu ngrungokaken mujahadah sewelasan. Lah terakhir sausé rampung dengan doa mujahadah niku ternyata njaluk tolong dateng Syekh Abdul Qadir Jailani. Kalimatnya Arab. يا Syekh Abdul Qadir Jailani أغثني أغثني. Niki. Karena kula ngerti artine, kula kaget. Wih. Dene njaluk tolong karo selain Allah niki. Ya niki. Lajeng begitu bubar pun kundur kabeh, kula kepanggih bapak. Pak, dene wau saling mujahadah sing terakhir. Jaluk tulung kalih Syekh Abdul Qadir Jailani. Bapak ngendikane kae wasilah, Lip. Wasilah ngoten. Dan iki. Jadi wong nek mboten ming Quran, mboten saged membedakan mana yang wasilah, mana yang musyrik. Niku mboten saged membedakan. Karena wis campur aduk. Persis hak karo batil, nalika wis campur aduk, nek ora ming Quran, ya ora tayang misah. Niki, bapak tetap ngeyel nek niku wasilah. Karena pendidikannya seperti itu. Tapi saya tetap menolak nek niku wasilah. Tetap berdoa pada selain Allah akan membahayakan tauhid dan akan membahayakan akidah. Kulo terus diskusi. Oke, karena kulo akrab kalih bapak nggih. Bapak menerima saya sekali niku. Suatu saat nggih niki janjane panjang tapi kulo singkat. Kulo ngoten teng ngarepe bapak. Pak, kulo jeng matur, pripun? Nek dong jenengan njaluk tulung karo Syekh Abdul Qadir Jailani. Agisni, agisni. Napa jenengan yakin Syekh Abdul Qadir Jailani mireng? Bapak mendel niku. Mendel, tak nengaken mawon niku nggih. Mikir. Oh ya Lip, ngoten. Ideye ora krungu nang Baghdad ka. Sareane Syekh Abdul Qadir Jailani kan teng Baghdad. Jenengan jaluk tulung saking mriki. Niki. Syekh, kula tulungi, kula tulungi. Kinten-kinten mireng mboten niku? Nggih. Jadi nalar sehat mesti mengatakan ora mungkin mireng niku. Bapak ngendika oh ya Lip ngoten. Nggih lajeng kula takon malih. Umpami mireng, Pak. Nggih. Umpami mireng. Napa Bapak yakin Kanjeng Syekh bisa nyembadani pinuwune Bapak lan santri-santrine Bapak? Oh ya. Ngoten niki nggih. Dadi umpama Syekh Abdul Qadir Jailani mireng, mampukah? Sementara Thariqah Qadiriyah di Indonesia ini kan paling besar. Nggih muridnya berjuta-juta niku. Bukan hanya di Indonesia. Yo nek kabeh bareng njaluk tolong, tayang nulungi mboten niku, Bu. Niki tetep ora tayang niku. Lah niki. Dadi wong nalika ora gugu kalih pengendikane Allah niki. Poin keenam untuk mencapai Abdullah, jangan berdoa pada selain Allah. Sebab sekali orang itu berdoa pada selain Allah, maka nalar menjadi hilang. Niki, nalika kula diskusi terus, bapak lajeng ngendika oh ya Lip, maning ulama-ulama agung Lip kuwi sing padha njaluk tulung karo Kanjeng Syekh. Ya agung kan teng alam donya, Pak. Tapi teng akhiratipun kan tetep mboten agung niku. Karena mboten sampai ke derajat Abdullah. Nggih, karena dihambat dengan poin ke-6 niki. Nggih. Karena memohon pada selain Allah. Walladzina yad'una min dunillah la yakhluquna syai'aw wa hum yukhlaqun. Kula dateng bapak ngoten, Pak, menurut jenengan Syekh Abdul Qadir Jailani niku makhluk napa khalik? Ya makhluk ka. Ngoten. Niki wong sing ndonga dhateng sak liyane Allah niku janjane sing dijaluki ora tayang gawe apa-apa. Karena Syekh Abdul Qadir Jailani makhluk kan ora tayang gawe apa-apa. Niki wahum yuhlakun, mereka makhluk. Niki teng surah An-Nahl sing wis kliwat men ayat 22 nggih. Lajeng teng surat Fatir niki penggalan sing terakhir ngoten. Walladzina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Pak, teng surat Fatir niku Allah ngendika ngoten. Wong-wong kang padha ndonga marang sakliyane Allah sing dijaluki niku janjane mboten duwe kekuasaan walaupun sak kulit ari. Nalika kula lan njaluk tulung karo Syekh Abdul Qadir Jailani, niku Syekh Abdul Qadir Jailani mboten duwe kekuasaan senajan sak kulit ari. Niki kulit ari kan lambang kulit sing tipis banget lah, nggih. Nggo gawe dompet ya ora kena, nggih kan? Apa maning nggo gawe sabuk. Urung nganti watuk mesti wis pedhot, nggih niki. Niki lah Allah menggambarkan kulit ari niki, nalar kita menjadi berpikir ke sana. Lah, malah dijaluki tolong wong kekuasaan sak kulit ari bae ora duwe. Niki bapak nalika semanten langsung oh ya walah. Jur kula terasaken in tad'uhum la yasma'u du'aakum. Piyambakipun umpama dijaluki mboten mireng, Pak, dongane jenengan, penjaluke jenengan. Niki teng surat berikutnya tesih Fatir niki ayat 14, 13, 14. Walau sami'u mastajabu lakum. Seandainya beliau mendengar, beliau tidak bisa menyembadani dongane wong sing berjuta-juta niku. Nah, kekuatan sak kulit ari mon mboten duwe menurut informasi saking Allah. Tapi menurut riwayat-riwayat khurafat, riwayat palsu sing ditulis teng manakib, beliau punya keampuhan melebihi ampuhe Gusti Allah. Dengan sejarah tentang Isra Mi'raj. Ya niki, mila nalika wong ora standar karo wahyu, nggih tetep terhambat niku. Proses spiritualitasnya niki mboten sampai ke derajat Abdullah. Sehingga ikrar-ikrar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya menjadi sia-sia. Niki kaget manggen teng akhirat. Oh, niki poin ke-6. Nggih. Alhamdulillah kita terus mengkaji niki. Nggih. Kita berdoa hanya pada Allah. Bon, kembali ke nganu. Ini mencekap nih. Kembali ke Al-Furqan poin 6 walayat guna. Men jelas agama itu seperti apa yang menyelamatkan kita sampai ke akhirat. Terus munggah. Terus bon. Niki. Ini poin ke-6, kemudian poin ke-7 wala yaqtulunan nafsal lati harramallahu illa bil haq. Dan orang itu bukan pembunuh kecuali al-gojo yang memang di negara-negara yang menggunakan syariat Allah kan memang ada al-gojo untuk membunuh orang yang tes membunuh. Dan ini jenis al-haq niki. Al-haq, membunuh tapi hak. Nggih. Nah, ini tidak apa-apa. Nggih. Punya tugas seperti itu. Tapi membunuh tidak karena tugas. Lah niki juga menghambat prestasi iman, prestasi spiritualitas ini terhambat. Nggih, nek jenengan wong dadi wong biasa ya tidak mungkin akan terjerumus ke sini. Tapi nalika jenengan karir politiknya tiku cerdas, nggih, terus melompat-lompat sampai ke puncak, kemudian jenengan jadi seorang penguasa, ini rentan sekali teng mriki niki. Nggih. Rentan sekali. Nggih, kula mboten perlu dongeng tentang Indonesia. Tak dongeng tentang Filipina. Nggih. Berapa ribu mahasiswa yang dibantai oleh Ferdinand Marcos. Niki. Sehingga spiritualitas Ferdinand tetap terhambat. Niki. Kemudian berapa rakyat Uganda yang dibunuh oleh Idi Amin? Nggih, sebagai penguasa dolim yang jenazahnya ditolak oleh rakyat Uganda karena saking zolimi. Niki. Jadi ternyata jenengan tidak menjadi penguasa niku sebagai rahmat niku. Nuwun sewu, zaman kula nom usah penguasa politik, penguasa agama. Penguasa agama niku mbiyen nek saniki muga-muga pun mboten. Teng Jawa Timur, penguasa agama yang satu karirnya meningkat, yang satunya niku. Tertatih-tatih niku dukun santet niku mesti laris niku. Nikilah ternyata kita menjadi orang biasa niku sebuah kenikmatan. Sebab nalika jenengan dadi wong berkuasa, sing dikuasai jenengan balelo titik mawon jenengan wis gigih niki. Nah, niki. Berarti poin ketujuh ya, kita tidak boleh menjadi pembunuh. Nggih. Insya Allah tidak mungkin. Nggih. Kemudian poin yang kedelapan, ولا يزنون, tidak zina. Nggih. Boten selingkuh napa jenenge nggih? Nggih, selingkuh, boten zina. Nggih, nek cara bahasa sing paling kasar ora nglonthe. Nggih, bahasa sing paling kasar niku. Nggih. Nah, niki lah niki. Jadi kula lan insyaallah tidak ke sana. Karena apa? Ya mungkin tidak diuji dengan ekonomi yang sangat mudah. Nek jenengan diuji ekonomi yang sangat mudah, mboten wonten sing saged jamin kecuali pertolongan Allah. Kayak dene pertolongan Allah datang Nabi Isa, datang Nabi Sulaiman. Nggih. Nabi Sulaiman itu lahir pun bantalan duit. Nggih. Karena Dawud niku jadi komisaris Krakatau Steel nek cara teng Indonesia nih. Nggih. Jadi penggunaan logam besar-besaran niku zaman Nabi Dawud niku. Lah, teng Indonesia kan pabrik logam paling besar kan Krakatau Steel. Niku komisarisnya Dawud niku. Yang memper nah jadi rajane gitu kan. Semua BUMN kan tetap wonten gajine teng mriku. Niki lah gambaran Dawud. Nggih. Putrane lahir mun bantalan duit nih. Tapi karena ditolong Allah, boten kecandak narkoba nih. Jenengan teng televisi, alah, bapakane sugih ora mira-mira. Anake wis entretet nabrak wong pitu karena teler, ya kan? Dan kita diberi ekonomi atau diberi rezeki yang diatur Allah. Niki kenikmatan yang luar biasa. Nggih, saniki nek jenengan hasile saambekan 3 juta. Jenengan tayang royal ning luar negeri. Nggih. Usah royal ning luar negeri. Wong jejal ning kafe Purwokerto besok ora tau beli. Nggih. Niku pirang-pirang karena mudahnya rezeki. Ya niki lah. Jadi untuk mencapai tingkat spiritualitas yang tinggi sampai ke derajat Abdullah, Ibadur Rahman sebagai implementasi ikrar kita setiap hari 17 kali إياك نعبد, kita tidak boleh berzina. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. Kayak barang siapa yang melakukan tersebut, nggih, musyrik, membunuh orang, berzina niki, yang demikian itu nggih, ذلك niki sini telu niki, musyrik, kemudian membunuh orang, kemudian zina. Kalau siapapun melakukan itu يلق أثاما nggih, akibatnya orang itu nggih mendapatkan pembalasan dosanya nggih. Ini يلق niku aslinya makna niku jatuh nggih, tumiba. أثاما asli maknanya itu dosa, sehingga orang yang menjalankan itu akan terjerumus ke dosa yang sangat membinasakan. Dan inilah poin keenam, ketujuh, kedelapan. Nggih, niki satu ayat niki. Monggo, jadi Quran terus dipikirkan, makin Allah memberi pengarahan niku. Nggih, terus tunggaken, Mas. 69. Poin ke-9. Oh, niki dereng rampung. Poin ke-6, ke-7, ke-8 niki kalau sampai orang itu terjerumus ketiga niki, salah satu saja, mboten telu-telune niki. Salah satu saja di antara tiga niki, poin 6, poin 7, kemudian poin 6, poin 7, poin 8 yang zina niki يضاعف له العذاب يوم القيامة. Siksanya kan berlipat-lipat niki. ويخلد فيه مهانا. Dan orang itu abadi di dalam siksa yang sangat menghina. Nikilah sanksi orang tidak sampai ke derajat Abdullah. Oke. Karena dihambat oleh tiga poin ini. Poin 6, poin 7, poin 8. Terus munggah, Mas. Nah, nikilah kasih sayang Allah. Illa man taba wa amana wa amila amalan solihan faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanatin. Kecuali orang itu kapok, kemudian beriman, kemudian karya-karyanya baik, wa amila amalan solihan, maka orang itu kejelekan-kejelekannya ini akan diganti Allah menjadi kebaikan-kebaikan. Berarti orang itu akan mudah merubah karakternya. Niki karakter jeleknya niki Allah yang akan merubah nih menjadi baik. Yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Kemudian amalan-amalan baik yang dulu masih musyrik, yang mestinya hancur, niki menjadi berpahala. Niki kasih sayang Allah. Mila menawi kula kagungan kanca sedulur ya Islam, nggih, ya Islam. Tapi ya musyrik. Nggih. Nah, mipil donga marang sakliyane Allah terus, nggih. Nang ngarepe kayu gede ya muni ya kayu gede. Di kita bisa kayu tokone yang laris. Ya Islam, ya musyrik. Ya oleh badan gede, ya royal, nggih kan? Nah, ini. Dan ini kan mboten tekan derajat dhuwur, ini TK terus nih. Nggih, mandek terus, tidak terhubung ruhnya dengan Allah. Ya kita arahkan ke tobat. Monggo kita memilih bahasa yang jenengan luwih paham lah, nggih. Kasihan, nggih kasihan. Karena mereka sudah menerima Islam, sudah menerima Al-Quran sebagai wahyu, tapi kok terhambat. Niki kasihan. Nggih, kula nggih kenal kalih wong-wong penting, kula pun ngelingaken, tapi wong penting malah maring kula mungel, kowe iki ngerti apa, ngoten. Nggih. Karena mas enten pondok, kula gampangane ya pembantune wong niku. Nggih. Sehingga ya nikulah nalika idza qila muttabi'u ma anzalallah, yolah manut apa sing ditemuruna Allah, mereka mengatakan hasbuna ma wajadna alaihi abana. Nggih. Jadi kalau kita tidak ke Al-Qur'an, kita mesti lengket dengan tradisi-tradisi yang menyesatkan niku. Nah, niki lah kalau tidak bertobat ancamannya tadi. Nggih, ancamannya tadi. Lah kalau bertobat niki bonusnya ini. Yubaddilullahu sayyiatihim hasanat, yang jelek menjadi baik. Karena apa? Wa kanallahu ghafurur rahimah. Berarti nggih Allah penuh kasih sayang. Meskipun orang itu tiga-tiganya ya musyrik, ya tukang mateni wong, ya ling zina niku ora hitungan. Nggih. Artine ora hitungan niku nek dijejer wong wadon ket kang Wonosobo tekan Purwokerto niku nggo getheki niku rapet. Kan ora kena diitung. Niku Allah tetep menerima niku tobaté wong niku. Nikilah bonus kasih sayang. Monggo, mohon niki. Janjane ayat ini kan pun mencukup niki tentang janji-janji Allah bagi mereka yang bertobat. Ning teng mriki wonten keterangan malih niki. Wa man taba wa amila sholihan fa innahu yatubu ilallahi mataba. Niki berarti kan ada orang yang tidak musyrik, nggih, tidak pernah membunuh orang, tidak pernah berzina, tapi kan pernah gegabah njotosi wong, nggih kan, nganti pipine pating plempung, tulung-tulung malah gejerot sisan, mani wonge ora salah. Lah niki kan ora mati, kan ora mateni, tapi kan ada dosa di luar tiga niku. Mila walaupun tidak musyrik, tidak pernah membunuh orang dan tidak berzina, tapi manusia kan sangat mungkin kejemblong di dosa yang lain. Karena itulah proses perjalanan hidup. Maka tetap monggo bertobat dan berkarya yang baik, maka Allah akan menerima tobat itu dan akan menganggap orang itu tobat yang sesungguhnya. Fa innahu yatubu ilallahi mataba. Masya Allah, niki kabar gembira bagi mereka para pelaku dosa. PKI napa nek tobat tetap ditampa Allah. Yahudi napa nek gelem tobat ditampa Allah. Niki mila arahkan saudara guru lan panjenengan sing meh bae PKI, nggih kan? Nggih. Meh bae PKI. Apa wis banget ngoten nggih. Kita arahkan karena Allah memang niki wa kana Allahu ghafurur rahima fa innahu yatubu ilallahi mataba. Pun poin ke-6, ke-7, ke-8 sudah. Monggo terus naik poin ke-9. Wala yashhaduna zur. Niki ada dua tafsir nih. Tafsir yang pertama, orang itu tidak pernah menjadi saksi palsu. Niki saksi palsu niki biasanya hubungannya kan karo ketidakadilan, nggih. Ketidakadilan itu biasanya wong kuwi koruptor tapi prige bisane selamat, dan ini mesti membeli saksi niku. Lah, orang itu tidak pernah menjadi saksi seperti itu. Nggih. Utawa saksi palsu niku cilikane nggih, cilikane zaman kula alit. Jadi zaman kula alit niku kula wis kon milu rombongan yasinan. Ternyata teng yasinan niku lah pusat dongengan-dongengan. Pusat laporan-laporan nggih. Jadi ana wong weruh apa, ana wong krungu apa niku wutahe teng yasinan niku. Niki. Lah wonten setunggaling wong sing seneng goroh niku. Niku ngaku weruh ula niku pertama kali muni sentol-entol. Nggih. Sentol-entol ngemek entol-entol. Nyoke mau nang alas weruh ula semene nang plereng. Yo sing tunggal, oh kurang ngandel iki nek ndongeng sok gelemi bae kok. Yakin. Sumpah. Semene karo ngalih ning tangan iki. Padahal paling-paling sejempol niku. Ini kan saya palsu niki. Nah, ular sejempol muni selengen niki. Niki tetep saksi palsu. Niku ora kerasan. Tidak menyadari kalau itu berbohong. Monggo, jadi memang Al-Furqan sedang menata kehidupan agar kita sukses dunia akhirat nih. Nggih, sampai ke derajat Abdullah. Nikilah poin ke-9. Mana yang pertama, jangan menjadi saksi palsu. Mana yang kedua, azur itu dosa, tempat berdosa. Jangan mendatangi tempat-tempat berdosa. Kayak kafe, nggih kan? Nggih, kafe. Nggih, itu kan tempat berdosa. Ya jenengan ya usah untak-untuk. Nggih. Ya. Lah nek teng mriku nyambut gawe nggih, pas pasang listrik ngoten jenengan mlebune sikil kiwa dingin kalih Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Nggih, tetep setan khubsi karo khaba'is. Niku nek dibanding nang WC karo nang kafe, igen luwih akeh teng kafe. Nggih. Nek teng WC jenengan khubsi karo khaba'is kan ora weruh. Tapi nek nang kafe kan walah. Mitil pating pecudul mawon iki. Nah niki nek ora dijaga Allah, hawane nyambut gawe nang kono bae. Niki nggih. Tumanan nggih. Monggo lah. Niki lah azur itu tempat berdosa. Nggih. Hindari. Nggih. Nun sewu kan saat saya muda itu ada berita ada seorang tokoh agama yang sangat berpengaruh, dakwahnya sering di kafe-kafe. Ini ya sebaiknya kurang baik gitu. Nggih. Kurang baik dengan dasar ayat ini. Nggih, karena paling tidak itu orang yang tidak tahu akan mengatakan dene Pak Tolib untal-untul bae turut kafe. Oke? Nggih. Sehingga njur wah, ora ngaji rana. Turut kafe lah. Ane iki kan nggih. Jadi dakwah niku ya harus ada tempatnya. Karena kafe itu tempat azur, nggih, tempat berdosa. Niki kalau bisa kita jangan ke sana. Niki ayatipun. Nggih. Sebab walaupun kita niat ke sana dakwah ngoten. Njur wis oleh wong pira. Ternyata ora oleh wong. Nggih. Malah katut tadi iki kan. Nggih, monggo nggih. Ini. Jadi untuk mencapai Abdullah, nggih, Ibadur Rahman, kita tidak boleh mendatangi tempat-tempat yang berdosa itu. Nggih. Kan sok ono pengajian nang tempat prostitusi. Nggih, ini biasanya ditugas dari pemerintah dan ada pemerintah yang barengi. Nah, kan jare ustadz itu pengalaman. Yo tekan dewek rana kan tetep ora dadi niki. Takoni murid nang kana malah dene nang kene, Pak. Dakwah, Kak. Kepergok cibulan niku. Masya Allah niki monggo. Poin yang ke-9 ya, kita tidak boleh menjadi saksi palsu dan kita dilarang Allah mendatangi tempat-tempat yang berdosa. Nggih. Niki tetap tidak baik. Alasannya apa tetap tidak baik? Karena ayat ini tidak memantul apa mencantumkan alasan. Wa idza marru bil laghwi marru kiroma. Nggih, poin ke-10. Saat orang itu melewati sebuah apa nggih, napa teng ngriku aktivitas atau kegiatan yang lago, orang itu tetap berjalan dengan kiroma, tetap menghargai diri sendiri. Orang malah macet nang kono. Nah, agiana linggiran njur jenengan liwat malah macet niki. Njur jenengan weruh ke siapa? Menurut kang buri meneh kiyene jlamprang. Nah, endep-endepe kan genah. Lah niki nggih. Begitu ditoleh temenanan. Jenengan wis ora langsung wis langsung ora percaya nih. Karena saya tidak menghargai diri saya, tidak memuliakan diri saya. Niku lah nyambung, jangan mendatangi tempat berdosa dan saat melewati tempat itu hargailah diri kamu, jangan macet di sana. Lewat ya lewat saja. Jebak. Nggih, kula pun nate ini oleh undangan hari jadi Wonosobo teng salah satu lapangan. Nggih. Ternyata teng ngarepe kula niku isine niku imblik, lengger, gendruwet niku. Isine ya wong wadon bligung. Nggih. Walah. Setane kan muni seger. Seger. Niki. Kula kan sering menyampaikan ayat-ayat niki teng kanca-kanca. Niki. Kula langsung pamit teng jejere kula, "Pak, njaluk ngapura, nyong tetep bolos kita." "Oh Pak, nyong be tetep ora penak apa maning Rika niki jejere kula niku. Nyong ora penak, akhirnya kula bolos niku." Nggih. Wis kono drengna wong pirang-pirang. Sebab nek ora bolos tahun ngarep ya diundang maning. Karo meni seger iki, seger. Kan tetap spiritualitas saya kan terhambat niki. Niki lah wa idza marru bil laghwi marru kiroma. Saat kita melewati peristiwa atau kejadian atau aktivitas yang memang lago tidak ada artinya, ya jangan macet di sana. Kita tidak menghargai diri kita, tidak kiroma. Nah, kita tetap lewati saja. Umpama anak kancane ya takoni. Oh, pamanane seneng man. Kober ya man, kober dul. Liwat bae. Rene dul. Lah malah macet nih kan. Nah, oh, pamanane langsung lah dene ora mira-mira deke. Dawe wis. Nah niki nggih. Lah niki jadi hal-hal yang membuat prestasi spiritualitas kita terhambat. Niku niki 13 poin niki. Nggih, poin ke-10 niki. Oh, monggo nggih, wekdale meh telas niki. Kalau data dari makhluk Roman itu apakah bisa disebut sebagai bentuk sikap birahi atau warak? Bisa sekali, nggih. Lago ini maka yang diambil lago sebetulnya kan tidak apa-apa nggih, tapi bagi orang yang imannya mulai dewasa kan tetap disuruh menjauh. Contohnya di surat Al-Mu'minun, walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun. Orang-orang yang dijamin bahagia. Nggih, qad aflahal mu'minun. Nggih. Aflah niku jaminan bahagia niku. Nggih, orang-orang yang beriman yang dijamin bahagia yang pertama alladzina hum fi sholatihim khosyiun. Nggih, salatnya fokus. Nggih, fokus, ora merana-merana. Niki latihan niki. Wis fokus mau nek film merana mawon, Kak. Apa maning ora fokus. Nggih, terus kedua kalinya walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun. Dan ini sikap birahi. Jadi ayat ini bisa ditafsirkan dengan surah Al-Mu'minun tadi. Orang-orang yang iman mulai dewasa, ingin prestasi iman mencapai ke derajat Abdullah sebagai implementasi ikrar kita iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lulus menjadi na'budullah, hamba Allah, penyembah Allah, abdi Allah, bukan abdi tauhid. Niki saat ada lawo, orang itu lewat dengan tetap kiroma, memuliakan lingkungan dan diri sendiri. Nek njukut watu karo bendoki niki jenenge ya ora kiroman. Jihad, Allahu Akbar, bendoki. Akhirnya yo doyok. Nggih. Akhirnya ada yang beli, lah ini kan tetap ora kiroman niku. Nggih. Lah niki dadi teknik jihad niku nggih ora ngawur kados niku. Niki. Jadi manjenengan lewat di daerah Lago ya marru kiroma, nggih, tetap lewatnya lewat, tetap harga dirinya juga berjalan, juga lingkungan juga tetap harga itu tidak dicabik-cabik. Wah, niki akhlak sing Rasulullah niku kados niku. Nggih. Bahkan saat Abu Jahal CS mengadakan ritual-ritual di Ka'bah, Rasul diundang, niku pernah akan datang. Nggih. Tapi njuk dicegah Allah. Nggih. Laula an tsabatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim syai'an qalila. Nggih, seandainya Allah tidak memperteguh hati Rasulnya, maka hampir saja Rasul ini berbuat zalim. Nggih, hampir saja. Niki monggo nih, jadi Rasul luar biasa. Niki poin ke-10, nggih. 9 ke 10, kemudian yang ke-11. Wa idza dzukiru bi ayati rabbihim lam yakhirru 'alaiha summa wa umyana. Oke, poin yang ke-11. Saat orang itu diberi peringatan dengan ayat-ayat Allah, sikap mereka itu memang sikap sebagai audien yang baik, memang mendengarkan dan fokus. Tidak seperti sikapnya orang summan wa umyanan. Tidak seperti sikapnya orang budek lan picek. Ndlohom tok, ujare ngrungokna jebul malah ora mudeng niki. Masya Allah. Niki menghambat niku. Jadi kita bisa menjadi derajat ke Abdullah, jadilah pendengar yang baik. Niki isyarai atas niku. Karena saat orang itu diingatkan dengan ayat-ayat Allah, sikap mereka tidak seperti sikapnya orang yang budek dan picek. Berarti sebagai pendengar yang baik. Niku nyambung kali Az-Zumar 18 nggih. Alladzina yastami'unal qaul. Niki jadilah pendengar yang baik. Niki sing poin 11 niki. Kemudian poin yang ke-12. Ternyata orang itu tetap gigih membangun rumah tangga yang harmonis. Nggih. Medun malih, Mas, men ora. Nah, nggih. Usaha orang itu dibuktikan dengan doa orang itu. Niki walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrati a'yun. Ya Allah, ya Rabb kami, berilah istri pasangan kami dan anak cucu kami sebagai keturunan yang nopo penyejuk mata, nggih. Dadi weruh bojo ya makces, ora kaya weruh garangan, nggih. Niki weruh putu ya makces, ora kaya weruh kucing belesen bundel sisan gelonge irap. Niki lah. Jadi untuk mencapai derajat Abdullah, penyembah Allah, kita harus gigih membangun rumah tangga yang gambarannya seperti ini. Pasangan nek dideleng nama ces maer iki maer. Niki anak niki kados niku. Lah niki prosesnya panjang nih. Nggih. Prosesnya panjang. Akeh bojo dideleng malah mencicil. Ngapa, Pak? Nah, niki orang ngentrem mata. Dan ini prosesnya panjang nih, nggih. Nggih. Tapi ibu-ibu ngaji-ngaji ya insya Allah nggih. Begitu kagunge melihat ya maer lah, nggih. Maer. Nih 10.000 ya alhamdulillah. Nih 20.000 ya tembai robbil ngalamin. Alhamdulillahi robbil alamin. Nih 50.000 ya al-fatihah, nggih. Masya Allah, nggih. Di 10.000 hidupe ngumpul. Ini kan tetap kayak weruh garangan, ya kan? 20.000 meni dene semene tok.